Jong, ayah pilih jaket, sinau di sini. Sek toman, nanggung gitu loh. Ayo, cok sasi-sasi ae. Sek man, kurang titik. Iya, terus no, terus no. Oke, man. Duh, bocah njaluk dibelang sapu, man. Tak boleh sapu. Iya, man, iya, man. Ayo saiki belajar sandi batu. Nah, sandi batu iku nyerupai sandi morse. Nah, wis ngerti sandi morse kurung? Sampun man, sing titik strip kae to. Nah, bener sing titik strip kae. Sapa sing ngajari? Ya bener sampeyan dhewe ngono sing ngajari. Oh iya, Dik. Ngono udah maning lali ya. Ya, saiki ngene, Jong. Sampean lek apal, Jong. Lek apal sandi morse, mengko bakalan apal sandi batu. Nah, iki. Ya. Paham apa ora, Jong? Pahaman. Paham apa ora? Paham-pahaman. Oke. Okay. Yes. Oh iya, Jong. Sing ulang pramuka ning sekolahmu sapa, Jong? Kakak pembina. Aduh. Bener ya, kakak pembina. Aku sing salah kakak apa ya? Ibu ini kakak kamu gimana? Maksudnya ini sopo jenengnya maksudnya? Kak Saipul loh. Oh Kak Saipul loh, sopo jeluannya? Kak Ipul. Kak Ipul loh. Julang apa biasanya? Nyanyi-nyanyi man. Nyanyi apa biasanya? Cicak. Cicak-cicak di dinding. Cicak-cicak di dinding? Piye lagunya? Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Pinter ngono apa lo? Tapi aku terus takon ning kakak pembinaan ni man. Lah, takon apa? Takon cicake kuwi ceblok apa ora, Kak? Terus kakak pembinae bali takon. Maksudnya piye, Dek? Lah aku terus jawab, kan si kelorone kan yang nangkep nyamuk. Aku dicicak ceblok. Iya bener ya. Ya maksudnya duduk ngono, Jon. Maksudnya iki nyamuke nangkep mbek lambene. Ngono duduk ngene kliru. Blok. Nggih. Dadi lek kuno. Kuno. Tapi pinter wae juga.